Hai, hasil malam ini itu dikumbah. Ini bertiga, oh dikumbah lo. Malam resmi, resmi ini masih di pinggir pantai. Nah, ada joran 3, 1, 2, 3 bersama Mas Godem Kiwir bersama Mas Peren Umat Gasing Umat Gasing Tanjane, Bapak Mas Cawet nih ngontel lu lu. Munaku saya gede jadi joli. Ikannya rintik-rintik. Bunyi hujan. Ketinge piye ketinge? Hah? Koe iki to, ketinge sak plastik resek lho. Lah kuwi sapa kuwi? Aku. Ora piro kowe? Yo pereng iki yo lurus nureng. Lurus ngisore kok gotem. Nah. Nah. Nah, lu ape bak lu, iso jrintik-jrintik kowe lu. Kasih pinggir dhewe kae gunaku lho, Tem. Oh, aku to. Matane murup kabeh. Kok iwak codot?